Polisi Boyolali bakal ngerazia motor sing nganggo knalpot brong. Motor sing kecekel, knalpote bakal diremuk dhewe nganggo palu raksasa. Kadadian iki kaya sing dirasake sawijining pemotor sing duweni knalpot brong, yaiku Doni, warga Desa Bangak, Kecamatan Banyudono. Dheweke pasrah lan narima ngejurke knalpot brong sing dipasang ing motore, nadyan rasane sedih. Doni cerita sawise dikandani polisi, dheweke dadi paham yen pancen bener swara knalpot brong kuwi ngganggu. Pengakuan liya diceritake Musid, warga Polokarto, Kabupaten Sukoharjo. Dheweke malah pesen kanggo para pemotor sing kendaraane isih dipasangi knalpot brong. Pesene Musid supaya knalpot brong enggal padha diganti dadi knalpot standar, ben nasibe ora kaya sing dirasake. Sawetara kuwi Kasat Lantas Polres Boyolali, AKP Yuli Anggre ini mani katerangan. Sing duwe knalpot brong pancen kon ngecur knalpote dhewe. Kaya ngono dilakoni supaya knalpot brong ora iso dipasang utawa dienggo maneh. AKP Yuli uga neruske, seminggu kepungkur iki wis ana atusan motor sing nganggo knalpot brong kena razia. Palu presisi sing wujude raksasa wis ngecurke seketan luwih knalpot brong sing kena razia ing Boyolali. Kaya ngono dilakoni supaya knalpot brong ora iso dipasang utawa dienggo maneh. AKP Yuli uga neruske, seminggu kepungkur iki wis ana atusan motor sing nganggo knalpot brong kena razia. Palu presisi sing wujude raksasa wis ngecurke seketan luwih knalpot brong sing kena razia ing Boyolali. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng. Ikuti update terbaru dari sosial media Tribun Jateng.